Ono apa bos mbelok aku? Iki gandeng aku seminggu raan arek nang luar negeri. Iki tolong iki kok diresiki to, tapi Oh. kok hasilnya saka kambil, saka wit-witan, gedang apa lah. Oh, Tolong dimanfaatke nggo ngresik iki ya ono hasilnya yo turet dipek kowe ya. ya oh ya. Ya wis aku tak mangkat iki. Oke. Buru nang bandara. Hati-hati ya, Bos. Yo. Wah, masuk iki. Pirokmu ya lah. Lu, pat. Lah lali aku. Ye duit tegan. Piro? Ono 500-an. Oke, ya. Oke, suwun ya. Ya, podo-podo. Mangane gue gawe tuku obat suket ya mending tak gue karaoke kok gue seneng-seneng kok. Seger nek iki kok. Mambengi jan ngono ya. Semarune gede. Rumangsamu aku ngetemi sik kuning putih ya kok Walah, kuning kan. putih ya lho. Meleningi. Ngenat-ngenat gon garis-garis kayak. Yo kok. Wah. Olah celeng teman kok wong dipasrahi kok ono hasilnya tak kon kok semprot piye. Lah turah dipek lah kere nek iki kok ora dituweke obat tok bajingan cok. Lah iki kapan arek acara meneh, Don? Ayo ngenteni tegane tuwa to, Net. Malah minggat nanti kowe. Fotone piye, Lek? Piye-piye matamu kowe. Kowe jajine priwe? Tak kon ngrumat iki. Lah hasilnya kok manggo gawe royal. Bajingan nek kowe kok asu kowe yo. Ya sepurane ya. Dipasrahe mbok sing niat tak Sepurane. pidat to kowe.